Sani pawaka siking guna tahun lina Capatrining rana wedha melani Redo mawur mangawur-awur-awurahan tengaraning ajurit gong maguru gongpo tetep kaya butula wur mandiriting turangga esti miwang dwaja kang kakitir perkata ingkang dodo Tuwat lelayu sabit Wila Man Harya Werdiman menika paman patih sengguning sampun mandhap saking Siti Inggil Negari Ngastina kepareng mbabari keng putra Banjar Junut pun Dursasana man iya anakku sotoku rawa kabeh wae aja padha sareng manuk cukup ngrungokno apa kang bakal tak dawuhke marang Kakangmu Dursasana nggih pun dikulinake wakil ngeten iki mawon
Wis ora kok kan gendhiyang butuh ya tak kecekel. Iya. Dirsasana pripun? Ingkang rinumpakana pasewakan agung ora ana liya mung kejaba Kang Raka Duryudana menggalih bab perkara. Panguwasa Praja Ngastina iki apa besok bisa nganti run tumurun dicekel dening trah Ngastina iki. Nggih. Lah kok malah Kakang Prabu menggalih ngantos semanten tebihipun. Ora neh merga sinuwun Ngastina kuwi ora kepengin mulya dirasake dhewe ning sak turun-turune kudu nemahi mulya. Nggih. Sae niku. Ora nganti gantalan suwe Mbah Mudurna paring dawuh. Yen to dina iki Gusti Kang Nyipta Jagat bakal matedhake wujuding wahyu. Ya kuwi aran Wahyu Trimargajaya. Wahyu Trimargajaya, Tri telu marga dalan jaya niku unggul. Dadi niki wahyune enten telu, mahanane bisa unggul sapa sing kesinungan wahyu. Kata teman, iya bener. Ya kuwi wahyuning Senopati, wahyuning Ratu lan wahyu Pamong. Ingkang bakal tumurun ana ing Gunung Rewantaka. Nggih. Dening Bapak Musukalima marayogake ingkang gayuh wahyu ora ana liya mung kejaba Sang Ratu Banawati. Lho. Kakang Mbok Banawati kadawan gayuh wahyu iya. Awit ditimbang yen to Dewi Banawati minangka pengawak kemenangan. Upama besok dumadi perang Bratayuda Jaya Binangun, waton durung bisa mboyong Dewi Banawati. Ing kono Pandhawa durung di kandhaken bisa menang kelawan para Kurawa. Nggih. Tur dasare Mbah Musukalima wis saguh mbotohi oleh bakal gayuh Wahyu Trimargajaya ya mung welinge Kang Rama Sukalima jroning upadi wahyu ngombiongi Sang Ratu Banawati kudu nyingkiri begalaning raga lan begalaning jiwa. Begalaning raga ing kono aja nganti ana wong ganggu gawe. Mula aku perintah karo kowe Gunung Rewantaka pagerana dengkul mubeng. Dene begalaning jiwa rasaning Kurawa kudu manunggal. Aja nganti tutuh tinutuh cacat ngacat. Sabab iki wis ana ingkang dadi ancer-ancere. Yen Gunung Rewantaka tok pageri dengkul mubeng sing mlebu ora ana liya ingkang gayuh Sang Ratu Banawati. Tur wahyu telu mesti bakal mencok merga golek pencokan liyane ora ana. Wis iki dawuh saka aku. Interupsi man. Baris kures bloko suta blakutan terus terang kula mboten cocok kalih rencana sampean sing kaya telek niku. Eneng apa to? Mengke sik to. Sampeyan niku arep golek wahyu apa arep nggusur lemahe wong liya? Ora nggusur lemah ning iki golek wahyu. Lah nggih sampeyan wae maring dawuh to. Gunung Rewantaka niku dudu wilayah Ngastina. Lah kok didhawuhi pager dengkul mubeng niku apa ora disengeni karo sing di bawah? Aku iki perintah ora mung waton perintah. Nanging Mbah Musukalima wis maring dawuh kon nyingkiri begalaning raga karo begalaning jiwa. Mula Gunung Rewantaka kudu dipageri, pamrih gen ora ana sing ganggu. Wah, lah niku salah tafsir sampeyan niku. Sing nyandaki kleru, begalaning raga, begalaning jiwa, gitu. Begalaning raga niku ora kena kokean musuh. Ora kena gawe laraning liyan, gitu. Nek wis iya ya iya, ora ya ora, nggih. Niku. Begalaning jiwa niku ora kena duwe watak serai drengki dawen manasan pati open ngoten lho Man. Wah, sampeyan iki dadi patih kok. Omongane kok trunyar-trunyur ora genah. Mongko patih iki nomor angka 2 sawise ngratu. Lah sing dadi patih omongane kaya ngono kok. Lah kepiye kawulane sing ora patih blasur lakune kok. Mila nggih Man, kudune wong golek wahyu niku dilambari pikiran sing resik, sesawangan sing becik, atine sing menep, wahyune gen gelem mencok. Lah golek wahyu kok nganggo monopoli. Apa rumasane dipageri dengkul terus wahyune ora golek nggon. Dadi kaya wong arep butuh karo wong liya wae kene dipageri nggunakake awake dhewe. Alah. Mbok ampun to Man golek wahyu kok monopoli. Wiwit biyen mulane sing diwenangke milih niku wahyune dudu wonge ngoten lho. Ah, wis nek carane ngene po entuk gawe. Wis bakune iki rigenku.
tok gugu ya syukur ora ya wis. Wis menengo. Wis kowe iki cetul rasah ngregoni lakune Badar nggih. Yo kari ndelok ki wahyune mencok apa ora? Aku ya arep melu tapa brata sapa ngerti aku kencokan wahyu. Alah kencokan wahyu ora nek kencokan laler iya. Oh wis tuwek mung karek dadi batang nek. Oh alah man sampeyan wis sagu dadi pati mbok sagu to. Wong ki nek iya ya iya ora ya ora muni sagu ki ya dilakoni. Wong kok cangkeme bolak-balik ora genah. Wong muni sagu kok bareng kenthinging dina arep ora sagu ya mbok sasat dadi pati. Wong kok senengane nggo contoh ora iso. Swatama wonten dawuh metu njaba perintah para wadyabala kinen ngombyongi lakune Sang Ratu Banawati Paramadal Pasilan. Mundur Sang Swatama undanging para wadyabala samya sawega umyong swaraning bendhe bari kuparagur nang kalawan pok sora tembur miyang suling pepandhem dalu tak bandera mewah kakandha mawarna-warna pindha jala diyan asri kawuryan kandang-kandang janjam kuning arentek asmarandana bunga-bunga yen binopong olate sada mbelalak wajane memancal semelir kapas madu wong ireng sinanggara parmatur pamatih para wadyabala sampun samapting gati saweging diri kabidalaken sewanci-wanci mboten badhe tundha bima. Iya swatama syukur bagi siri jumur masira dadi pambantang laku Paramadal Pasilan. Denjing bidal gumuruh saking Astina Nagri. Kung ingkang Balakuswa prabusananira Lir Surya Wedalira saka ing Salanidi arasa medangi jagat kok mungup-mungupaning sapucak ing wukir merbabak bangsu mirat ana sarating surya nampek mega lan gunung-gunung